Mbak Yu, Pak sange alhamdulillah barokahullah. Menika minangkani pamundhitan Gubuk Kasmara dawuhipun Joko Mlarat sampun. Menika nggih. Ada Pak Misi Depok sampun matur. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Cantik dulur wedok isih akeh. Nggih, niki kersane dijemene setunggal. Setelah niku mengke Mbak Niken Salindri kita panggungan makaten. Nah, podang kuning niku kula dereng atur. Nah, nggih, monggo. Mbak Novi ya. Mbak Novi ayo Mbak Novi. Ya, Mbak Novi. Monggo Mbak Novi, Mbak Novi. Podang kuning. Podang kuning Mbak Novi monggo. Yuk. Ya. Monggo, monggo. Kale kula uga nyanyi. Nah, Mbak Novi. Wilujeng dalu, Nduk. Injih sugeng dalu. Alhamdulillah. Injih sugeng dalu. Alhamdulillah barokah saged sowan teng ngene pesugihan Pulung Ponorogo. Mugi-mugi para kadang sutresna warga masyarakat pinaringan seger waras kathah rejeki panjang yuswa, Nduk. Amin. Mbak Novi menika statusipun apa, Mbak Novi? Sampun nate perawan. Wah, alhamdulillah. SMP niku. Mangsulan SMP niku lho dalem. Sampun mana pisan to, Mas? Pindho. Oh ya. Alhamdulillah. Kula mau sonten ditangketi bapak mriki. Nggih. Mbak, nggih. Di dawuhi Mbak napa Bu kantun kula berarti kula jek enom ngoten. Nggih, Mbak Novi iki tetep sik enom. Nah, nggih aku ki rada merasa bangga. Tapi kula upama tuwek ya gak gelem diakoni tuwek. Lah kok saged? Ya piye? Jadi wanita itu kan nggak mau diakui tua. Orang wanita tidak boleh diakui Tua. Lah kok iso upamane wis kempong kirot nekoni piye? Seorang wanita kalau waktu melahirkan habis melahirkan itu kembali muda. Kok iso lho? Ya iso kan balik anyar ngono jare. Kuwi ki ora balik anyar. Lho, lah pripun? Balik bubrak. Niko. Kopi kok ya. Lho jare mbae ngoten. Pripun? Podang kuning ya, Nduk ya. Siap. Langsung mawon mboten sadibawani. Nggih. Langsung. Monggo penonton. Ya. Sesek ngoten. Ya, podang kuning. Monggo, Mbak Novi. Monggo, Mas. Pina
Matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun Mak Cange. Wah, Nggih, luar biasa niki gubuk kasmara sampun, Podang kuning sampun niku wau Joko mlaratipun Nggih, sampun. Nah, niki kunjuk dumateng sedaya pamirsa warga masyarakat khusus warga Desa Kesugihan. Menika sedaya pinaringan seger waras nggih. Pinaringan berkah nggih. Mbak Niken sakniki napa mangke? Mangke napa sakniki? Tepuk tangan kagem Mbak Niken Salindri.